Ngunduh jambu sisane codot gak apa-apa. Lho didemek langsung ceblok kok. Walah, sing siji iki mbah terselamatkan lho ora. Jelase sing siji wis dipangan codot. Karepku tak mbono kandel ning pang. Tapi kok malah melok katut. Piye? Tak mbono kandel ning pang nak menawa engko dibaleni codot meneh. Ngono lho, Bos. Kok melok lugur. Ya wis. Tak terima-termakno panen jambu sisane codot. Lumayan, Bos. Wis tak tawisi tas. Oh. Sebelah iki nak gak dijupuk ya tetap tidak terselamatkan. Jupuk pisan. Ah. Nah iki jenenge codot rupa menungso. Panen jambu tukulan nek mburi omah. Tukulan bekas kasgot. Ini gak ana sing video kok, Bos. Terus iki masih aman. Lah, jambu wis pastikan. Tapi ternyata masih tidak aman seperti ini. Ini artinya pas mastiki kuwi telat. Telat oleh mastiki, Bos. Ya berarti kecolongan, gak apa-apa. Wis. Nah, iki jambune tak helm-helm. Nah, iki tepak. Codot rupa menungso. Jambune sak helm-helm, Bos. Ya. Dina iki delalah ana dulurku sing saka luar kota. Ya duwene jambu. Ya tak sangoni jambu, wong ancen urung duwe pari, urung duwe sawah. Tak wenehi jambu tukulan kok ngomah. Nah, jambune iki lumayan-lumayan, Bos. Tak helm. Oh. Ya. Pokoknya bisa nyangoni ketika dulur dolan nek omah. Nggawa gawan lah, gawani gawan. Itu wis kebahagiaan tersendiri. Oh, lho. Nah, oke. Pokoknya matur suwun Gusti wis panjenengan paringi tukulan